Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getih kowe. Barang kadempel ki bumi kelahiranku. Barang kadempel ki bumi ku tak getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan priyagung. Mboten pangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Werkudara wilujeng Den. Semar iya slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basa aku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk, apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendaramu ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundhingga jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Yo Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Yo Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Agiyet raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyana-nyana ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe swala. Watun wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar. Lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, aja kaduk ati kadron penampa. Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa.
nalika semana tumuli aku rembugan lawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumala ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat ing nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga keparengono ambabarana marang Punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayataka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar mboten kanthi kanyana-nyana jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok. Batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang sapa Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar nedya mbabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun. Iya, Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kaliyan beciking para kawula, cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gegayuh kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kaliyan menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening atase ming sak Kyai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta.
ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wasipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye, Kyai Semar? Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3, pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3, lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5, kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6, patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7, gegayaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8, junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjunganing wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Garata ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula empuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Nek kawula rumangsa dicaketi atine niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso, Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku
kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu tata rasa, tata bondo, tata raga lan sapiturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya Reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan. Ra. Ra. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Ya meng aku gumen ya, Tru. Gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wonge ra. Lah ketake kaya kedap-kedipmu nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu. Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wajan. Ayo, iki bapak ndek niat apa to? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek Semar iki ora bakal tak gugu. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek Semar iki ora bakal tak ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem. Omongane karo ndara-ndaramu aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paide. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana sarat-saranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek sarat. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana sarat-saranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek sarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka 5 Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Kandhak lekuduk suwal gembol semorante hawela. kandhak lekuduk suwal gembol semorante hawela. Ya Semar, kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Inggih. Kula tampi malah kaget raos manipun ing bapa ing Saka 5 dening panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Nggih syukur-syukur nggih. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih Anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara anakku wong gagah.
tak tampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana ya. Bapa Mremban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya neng kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Mremban. Tak tampa pangestune bapakmu Sukalima Tampanana ya, Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat Rakyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Rakyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Oh iya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rakyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk Rakyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Gawe kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Teh. Napa kopi? Loh. Yaene iki senengane kopi. Kopi 7.000. Aku nek yaene iki senengane kopi. Kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng pulon pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ra ngomong. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yakti meng njumbuhake pekabaran ing Sebenata mbok bakul sinambiwara pawarta binanduning Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara Kumestina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten. Sampean kok preso? Loh, Semar kowe wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro sauda telu saurupan. Kowe iki ming Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono wis padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyarira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya omong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapta negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon.
Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ngajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Gaweane napa? Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten? Mula nek Begawan Donorawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Donorawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen, Ndara. Lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa, mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Sabtawarga. Lah kok dadi kowe ban cindhe ban ciladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban ciladan. Ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake atining Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidra. Ngalah tananggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek
nek sampean kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangu gawe ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampean? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan tak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngapa-ngapa. Ben wong loro Dik Pate mungkin tak. Wah, kula ora masa ki jenan ora di kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyala karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karangkadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karangkadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal laruda paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning mlebu Karangkadempel kene bala katutke dosane. Yen perlu karang tak bumi angus regane atiku. Bumi angus regane atiku. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Nesu ora, Gong. Dian. Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak omong, goblok kok Semari. Lho. Goblok kok Semari. Lho. Goblok, ning Ngastina ki bandane mengalir e. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Durna Sumbar. Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna, masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ora aku masuk angine Semar atilek kok. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karangkadempel tak katutke. Maksudnya karo kawula Karangkadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karangkadempel arep di bumi angus. Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karangkadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme cawawe. Cangkeme cawawe. Nek ora metu golek rokok sik. Ya menangis. Sapa terus yang muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Kok aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho kuwi? Heeh.
Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Ah, war takon apa? Sampeyan ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Ha, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula, sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Sampeyan ngilani jajane Bagong. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Ya ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan saiki. Oh biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok teratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kate dayan. Wah, panas maring jajaran suretane bawono. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, lu wong ora urip nang alam padang. Oi, kancane Durna. Kancane Durna. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Ora kiar tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki?
Mudar wis masalah Gong asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani. Ha kok kowe wani ro Durna. Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Jeng nggih nyuwun ngapunten esmosi. Esmosi. Oh. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke Gong Gong sadar Gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk kenang kaleng biyen dek cilik to. Blusuk kenang kaleng biyen dek cilik to. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis Gong? Ngelih. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane wadake. Hah? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggawe kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Banyu suci Perwitasari niku mergo apa? Kepercaya sampeyan karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambani percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi biyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin ndlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning mergo sampeyan percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha. 1. Angka 2, sampeyan arep dipateni karo wong Astina, srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardikengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Diam. Niku kabeh mergo sampeyan percaya, ora kok Durna sing dudui. Ha kok seprene sampeyan sing duwe kapercayan, nek sampeyan iki sing duduke Durna, salah bom. Kok kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu, kapinteran. Durna ki ora duwe ngelmu. Kawaskitan. Durna ki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Ning nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Kowe kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ari sampeyan aja banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana bathine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampeyan iki mungsuh bapakmu dhewe, mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna. Pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa
Sri Sarta omong ke apa? Oh jenenge iki? Ala apa? Jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi. Bagong, non. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Tuku sikat gigi. Mlojo banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluk ngapura karo Bagong kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman iki aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndoro Werkudara iki le nimbali wit terangan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah kono ya sak penake dhewe. Bagong. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi kok. Apa-apa kok njur anggere wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Wong nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumen kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anggo sak kepenake dhewe. Ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong. Ora mengsok. Mengsok. Sasar pendak dina. Anggere rados wis didodok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Bagong. Nun. Aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, iya Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap Pak, oke. Siap Pak, oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Pak. Mengke kula tandhangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir, monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong Kateman Karang Kadempel reksanan nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih men, ngestaken dawuh. Gong manut dawuhing Bapak,
Kowe karo aku kudu njaga katentreman nek Karang Kadempel. Bener. Ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak. Sajae mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa, Tru. Ning awak dhewe rasa wedi, awak dhewe rasa mundur. Ha. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, nek kira-kira Kurawa Banda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng, perang wis siap-siap kok ya. Sangu gaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo, ora usah wedi karo Kurawa. Rawir-rawir antas malam-malam diputung. Ayo Reng, kowe sik tuwon dhisik. Oke. Gelah kaya ndo mentang kaya gendhewa, ora sopan karo piyayi. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe nang aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Pranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki nantangke kok. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosari. Mang mriki. Wah, gareng. Dasar Pranyata. Awake mung sak bitik. Maju ning peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo. Ora gelem ngulungke Semar. Karangabang Karangkadempel. Piye? Karangabang Karangkadempel. Wani mungsuh nolok gareng tinjung akhirat nyawamu. Wong glerang Reng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce Lee bakul apa? Canek menangan aku nek ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kan maju nak. Poteng-potenge kuandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge Sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei, ngono. Tandange rasa direh. Petruk wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Hehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora keaturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Dursasana dasar Pranyata. Mrene an ngowo nglabrak wong-wong Karangkadempel. Ora minggat bumi angus Karangkadempel. Berarti arep ngerusak Karangkadempel dasar Pranyata.
sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Kamu nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Apa kowe ngece karo aku? Ini ra wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modar ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah siramu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nya. Nya pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jirek. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu ya guys. Kowe wani wong ngene iki rung karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur. Kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina meh nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, cekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku sumpah, nyo. Weh, tenanan kok. Tenan. Yakin bola-bokin. Sumpah. Nek ya kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Lah ngono kuwi, kendel podo kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyok wis. Weh, lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Katone isih kuat aku isih gelem. Nyok. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyok kene. Nyok wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nya ayo. Ayo, wedi saka arep mburi wae nya ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, iso aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Wajange cak kendel aise. Ayo tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nyok, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal lho wis to. Lho, wis e. Lho. Wis to. Wes, lho kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Oh, meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e.
Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ya kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ya kene gentaran. Oh, aduh, modal iki. Iki adil ora kok modal adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mek semono. Wah. Lele ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Yo. Mati jenengan kuwi mati jenengan. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Yo. Kene. Nah, dia baca jahit. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nya. Madhep mburi. Oke, nya. Waduh. Kurang pisan. Ya, nya. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Del.